Jelas Pak, rong puluh kakak, 170 rong RT, ini bener tau Mbak? Betul, nah, betul. Bener no, warga mereka juga ngerti ya. Wang aku ngeyek si Sarasole kepen tanggung ini syukur wonten Gusti Allah nggih. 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 Kepati aman suci sopan dalam mampir Pak, usum napa niki Pak? Usum pari pangan tikus iki. Lho. Lah nggih, lah niki wau Pak. Niku pengingat saking Gusti Allah. Mila menungso kedah bersyukur niku Pak nggih. Tegane kambel ijo, bu, apa jeneng ini kok? Bojone aja loro karepe ngoten Pak nggih. Oke. Siji wis. Lah nggih, niki enten lagune Pak. Siji karo siji dadi manungsa kudu bekti, bekti karo Gusti Gusti ingkang Maha Suci. Siji terus loro mlaku-mlaku tuku sawo, sawo ditugel-tugel bojone loro boyok kupegel. Ngayahi kono kene momprot Pak kula Pak, tenan Pak. Amar.
Alhamdulillah ya. Matur sembah nuwun le, Pak. Alhamdulillah.